Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah amma ba'd. Dumateng ingkang kula hormati para sepuh bini sepuh ugi jamaah sekalian, kakung miwah putri ugi adik-adik sekalian ingkang sampun makempal wonten masjid menika. Mugi-mugi tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita saged pinanggih malih wonten pengaosan ba'da maghrib wonten ing Masjid Al-Hidayah punika. Kula pinangka panitia ugi saking mewakili saking takmir Masjid Al-Hidayah ngaturaken sugeng pepanggihan, sugeng rawuh, sugeng lelenggahan kanthi mardikapun penggalih kangge nyimak inggih menika pengaosan-pengaosan wonten ing Masjid Al-Hidayah punika. Mugi-mugi kerawuhanipun panjenengan sedaya tansah dipun ganjar kesaenan saking Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi kula panjenengan sami tansah istiqomah anggenipun inggih punika menghadiri pengaosan-pengaosan ingkang wonten ing mriku dipun wedharaken Al-Qur'an saha hadis-hadis Nabi ingkang sahih sehingga saged inggih punika dadosaken ilmu kula panjenengan sami saged kita ginakaken kangge lelampahan wonten ing donya ngantos dumugi wonten ing akhirat. Salajengipun wonten ing sonten niki mangke pengaosan badhe dipun aturaken inggih punika saking Ustadz Fajri Abu Fakih, beliau saking Pondok Pesantren Al-Karimah Karanganyar ingkang kanthi irah-irah inggih punika nggayuh pangapura Allah taala. Monggo kita simak sesarengan pengaosan ingkang badhe dipun wedharaken saking beliau. Dumateng ingkang kula hormati kula bekteni Ustadz Fajri Abu Fakih wekdal saha panggenan kawula sumanggaken sak cekapipun. Fadhol Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, kaum muslimin, para bapak dan ibu ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, ingkang sepindah monggo sami-sami anggenipun ngujukaken puji darasan syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat ingkang kathah sehingga kula sami saged makempal, saged manunggal wonten ing masjid menika sak perlu nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika salat maghrib kanthi berjamaah dipun lajengaken sami-sami ngangsu kawruh, sami-sami ngaos mugi-mugi sedaya dados amal soleh dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Maka tenugi ma'asyiral muslimin jamaah ingkang pun dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pilih di antara keutamaan tiang-tiang ingkang bermajelis ilmu, tiang-tiang ingkang purun lelenggahan midhengetaken pengaosan sami-sami ngangsu kawruh, salah satunggalipun inggih menika badhe dipun nyuwunaken pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala dening sedaya makhluk wonten ing langit lan bumi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, innal alim la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard
wal haitanu fi jawfil ma. Bila sedaya makhluk wonten ing langit lan bumi menika termasuk haitanu fi jawfil lail fi jawfil ma, termasuk ikan wonten ing dasar laut menika badhe nyuwunaken pangapura dumateng tiang-tiang ingkang belajar ilmu, tiang-tiang ingkang ngangsu kawruh. Lah menika kotaman ingkang ageng menawi kula sami purun ndugeni majelis ilmu, ndugeni pengawasan salah satu ngalipun kotaman nggih menika badhe dipun suwunaken pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala sedaya makhluk wonten ing langit lan bumi, bahkan sampai ikan wonten ing dasar laut. Mila ma'asyiral muslimin assalamualaikum, para ulama ngendika pilih kenapa seluruh makhluk yang ada di langit dan bumi ini memintakan ampun nyuwunaken pangapura dumateng tiang-tiang ingkang belajar agami. Alasan ingkang sepindah pilih tiang ingkang belajar agami Al-Quran lan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tiang menika badhe tumindak sae dumateng kewan-kewan. Nggih. Awet tiang menika boten badhe berbuat zalim terhadap makhluk Allah Subhanahu wa taala. Alasan nomor kalih tiang ingkang belajar perkawis agami mereka badhe mboten ngrusak ekosistem wonten ing donya menika. Mila rusakipun daratan lan lautan mereka amargi ulah tangan manungsa menika. Allah Subhanahu wa taala ngendika dhaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Bilih telah nampak kerusakan wonten ing lautan lan daratan amargi ulah tanganipun menungso. Mila ma'asyiral muslimin ingatan satu rahmatin Allah Subhanahu wa taala, monggo sumaka Allah Subhanahu wa taala maringi istiqomah dumateng panjenengan sami anggenipun ngangsu kawruh, anggenipun sinau babakan agami menika. Ma'asyiral muslimin ingatan satu rahmatin Allah Subhanahu wa taala, wonten ing dalu menika badhe kula sampaiaken perkawis gayuh pangapuranipun Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ngendika dawuh wonten ing surat Al-Qur'an surat Al-Imran ayat ingkang 133. Allah ngendika wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Wasari'u sira enggal-enggalo ila maghfirah tumuju pangapuranipun Allah Subhanahu wa taala. Wa jannah maka tenugi enggal-enggal anggenipun tumuju dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala ingkang ambanipun langit lan bumi. Uiddat lil muttaqin. Surga menika dipun sediaken kagem tiang-tiang ingkang takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mira ma'asyiral muslimin ingkang dimuntasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pentingipun kula sami anggenipun gayuh pangapuranipun Allah Subhanahu wa taala. Awit kula sami menika mboten lepas saking lepat, mboten luput saking kesalahan lan dosa. Kinten-kinten sedina wau wonten jamaah mereka ingkang mungkin mboten nate tumindak salah enten mboten. Kinten-kinten enten sedina niki wau nggih. Mboten nate sepindah pun mboten nate tumindak kelentulan dosa. Kinten-kinten enten mungkin asal hadiah. Mboten wonten nggih. Mboten wonten nggih. Mila perlunipun kula nggih sami menika gayuh pangarepanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing dinten menika kadang kula nggih sami ngrasani nggih to. Kadang ngendika ingkang mboten sae. Kadang nggih nggetak anake. Kadang nggih nggetak tiang sepuhi. Lak ngoten nggih.
mboten lepas saking kesalahan lan dosa. Lan menika perlipun kula menjana sami anggenipun gayuh pangapuntenipun Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin jamaah ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, pilih wonten 3 syarat menawi tiyang menika pengen gayuh pangarepanipun Allah Subhanahu wa taala. Syarat ingkang sepindah nggih menika ndonga dipun sertai kalian harapan. Terus ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala supados kelepatanipun kesalahanipun dipun pangapura mintine Allah Subhanahu wa taala. Wonten hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika menika hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ibna Adam innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Wahai anak Adam, sesungguhnya engkau selama engkau berdoa kepadaku dan berharap kepadaku, ghafartu laka, akan aku ampuni dosamu, wala ubali, dan aku tidak peduli. Lah menika syarat ingkang sepindah menawi tiyang menika pengen gayuh pangapuranipun Allah Subhanahu wa taala kedah ndonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala lan dipun sertai kalian harapan. Allah Subhanahu wa taala berjanji menawi tiyang menika ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala badhe dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Sira kabeh ndonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, astajib lakum, niscaya akan aku kabulkan. Para bapak dan ibu ingkang kawula hormati, bilih donga menika badhe dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala menawi donga menika memenuhi syarat lan terhalang saking penghalang-penghalang doa. Syarat ingkang sepindah menawi doa kula menjana sambit badhe dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala kedah yakin. Nggih. Ndonga menika ampun ragu-ragu. Kedah wonten ing manah menika wontenipun keyakinan bilih payunan kula menjana sami donga kula menjana sami menika badhe dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah ngendika ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Sira kabeh ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wa antum muqinun, kanthi yakin bilih donganipun badhe dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Nika syarat ingkang sepindah. Nomor kalih nggih menika tiyang menika istidharun niyah, menghadirkan hati khusyuk anggenipun donga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ampun donga menika nggih lesanipun mengucapkan doa ananging pikiranipun nggih tamasya dumateng pasar utawi dumateng sawah mboten. Iki betul-betul ihdidharun niyah, ihdidarul qalbi, menghadirkan apa? Hati khusyuk anggenipun donga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maka tenugi di antara syarat doa dikabulkan dening Allah Subhanahu wa taala mboten tergesa-gesa. Mboten tergesa-gesa. Kedah tiyang menika sabar anggenipun donga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila ma'asyiral muslimin ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pilih doa menika ibadah. Dados mboten wonten ruginipun meniat yang menika senantiasa ndonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menawi tiyang menika ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala terpenuhi syaratipun lan mboten wonten penghalang-penghalangipun, wonten 3 kemungkinan. Sepindah menika badhe dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing alam donya menika. Nomor kalih
doa menika badhe dipun simpen dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing hari akhirat. Nomor 3 badhe dipun lintuni dening Allah Subhanahu wa taala ingkang sebanding. Contonipun tiyang menika ndonga dhumateng Allah Subhanahu wa taala nyuwun arta 1 juta ngoten nggih. Ya Allah berikanlah aku uang 1 juta. Ya. Tapi ternyata mboten dipun paringi. Bisa jadi permintaan tiyang menika dipun lintuni kalian sesuatu ingkang sebanding. Salah satu halipun inggih menika dipun cabut sakit saking tiyang menika. Cuma terkadang tiyang menika mboten ngeraos, mboten merasa kalau ternyata doanya sudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jenengan sakit banding nggih. Jenengan nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala arta 1 yuta. Nggih. Mboten dikabul dening Allah Subhanahu wa taala angin dipun lintuni kalian dipun cabut penyakit saking badan dan jasad kula mboten sami. Mungkin seandainya sakitnya mboten dipun cabut dipun paring dening Allah Subhanahu wa taala, mungkin operasi lan sanesipun menghabiskan dana ingkang mboten sekedhik. Lah menika dados mboten wonten tiyang donga menika rugi. Mboten wonten tiyang donga menika napa sia-sia, mboten wonten. Donga piyambak menika sebuah ibadah badhe melahirkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mila ma'asyiral muslimin jamaah ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, syarat ingkang sepindah manapun sami pengin gayuh pangapuntenipun Allah Subhanahu wa taala kedah senantiasa ndonga dipun sertai kalian harapan. Sebab yang nomor kalih nggih menika istighfar. Mengucapkan kalimat istighfar, astaghfirullah wa atubu ilaih. Ma'asyiral muslimin, napa maknanipun istighfar menika? Istighfar menika maknanipun nyuwun pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi istighfar menika saking kata mighfar. Mighfar menika artinipun penutup kepala. Nggih. Fungsinya penutup kepala menika sepindah melindungi dari bahaya, nggih, dari hantaman mungkin ketika perang, dari senjata lan sanesipun, lan fungsinya adalah menutup kepala itu sendiri. Maka tenugi fungsi saking istighfar menika nutupi dosa lan aib menungso. Menika fungsinipun. Nggih. Dados istighfar menika sebuah zikir. Manakala kita sami mengucapkan istighfar astaghfirullah wa atubu ilaih. Fungsi ini pun apa? Menika menambah pahala. Nomor kalih fungsi istighfar menika menawi dipun amalaken sasampunipun ibadah, fungsi istighfar menika badhe menutup kekurangan, badhe nambal kekurangan wonten ibadah ingkang dipun tindakaken wau. Contohipun salat. Manakala sami sampun selesai salam gitu. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ngucapaken apa? Istighfar. Astagfirullah, astagfirullah 3 kali gitu. Napa fungsinipun? Fungsinipun gimana kan nambal. Nggih. Menambal kekurangan nalika menjen sami tindakaken apa salat. Terkadang kurang nggih kewajibannya, terkadang boten khusyuk lan sanes-sanesipun. Mila ma'asyiral muslimin azzalu biyakum ingat tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bilih syarat ingin nomor kalih supados sami angsal maghfirah, angsal pangapuntenipun Allah Subhanahu wa taala senantiasa istighfar. Kalimat istighfar kalimat ingkang gampil dipun ucapaken wonten ing papan pundi kemawon lan wekdal napa mawon saged ngucapaken apa kalimat istighfar menika. Ma'asyiral muslimin azzalu yakum.
Istighfar menika solusi dari berbagai permasalahan. Wonten sebuah athar dari Hasan Al-Basri. Ada beberapa orang menika menghadap dumateng Hasan Al-Basri mengadu, "Wahai Imam, saya terkena dengan paceklik yang sangat panjang, berikan solusi kepada saya." Maka beliau mengucapkan, "Istaghfirillah," ucapkan istighfar. Ingat nomor kali, "Wahai Imam, saya sudah lama menikah tapi belum juga diberikan keturunan." Apa solusi beliau? Istaghfirillah, istighfarlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wonten melih mengadu dumateng Al Hasan Al Basri, "Wahai Imam, saya ini orang miskin, berikan solusi agar saya diberikan kecukupan." Apa solusi Imam Hasan Al Basri? Istaghfirillah, istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingat nomor sekawan, "Wahai Imam, kula niki nembe dipun paringi musibah kebun yang kering." Apa solusinya? Istaghfirillah, istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maka faedah istighfar menika kathah sanget. Maka Allah dawuh wonten ing surah Nuh, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yaj'alakum jannati wa yaj'alakum anhara." Maka Hasan Al-Basri membawakan ayat ini nalika wonten tiyang ingkang tangled dumateng beliau permasalahan yang beliau hadapi, maka semua permasalahan solusinya namung setunggal sami. Napa? Ngata-ngata anggenipun istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala. Min Allah dawuh, "Faqultu astaghfiru." Maka aku katakan, "Faqultu astaghfiru," hendaknya kalian istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala. Innahu kana ghaffara. Bila Allah Subhanahu wa taala zat ingkang maha memberikan pengampunan. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Dengan istighfar niku wau, yursilis samaa'a 'alaikum midrara, Allah badhe mandhapaken hujan ingkang lebat. Wa yumdidkum bi amwali wa banin, Allah badhe memperbanyak keturunan dan harta. Wa ja'alakum jannati wa ja'alakum anhar, Allah makaten iki badhe memberikan sungai-sungai. Lah menika manfaatipun istighfar. Berbagai macam permasalahan solusinya setunggal nggih menika napa? Ngatai anggenipun istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila para jamaah ingkang tansah dipun rahmatin Allah Subhanahu wa taala. Syarat nomor kalih menipun sami pengin gayuh pangapunten Allah Subhanahu wa taala nggih menika ngata-ngatai anggenipun istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Bila kula menjana sami menungso menika tumindak salah fil laili wan nahar, siang malam menika mboten lepas saking napa? Lepat, mboten lepas saking dosa. Dalam sebuah hadis Rasulullah ngendika, "Ya ibadi, kullukum tukhti'una bil laili wan nahar wa ana aghfiru dzunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum." Wahai hamba-hambaku, kalian semua ini berbuat salah siang dan malam, dan aku Allah Subhanahu wa taala mereka badhe maringi pangapura dumateng sedaya dosa menungso menika. Fastaghfiruni, oleh karena itu mintalah ampunan istighfar kepadaku, aghfir lakum, niscaya aku akan ampuni. Wonten hadis menika para ulama menjelaskan pilih kula sami
badhe angsal mahfirah saking Allah Subhanahu wa taala menika kanthi dua sebab. Sepindah dengan lisan, maknanipun lisan menika mengucapkan kalimat istighfar, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullahal azim, atau sanesipun kanthi napa lisan, kanthi ndonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala supados Allah menika maringi pangapura dumateng kesalahan kula njenengan sami. Nomor kalih kanthi perbuatan, kanthi amalan. Napa amalan ingkang saged mendatangkan mahfirah, saged nggayuh mahfirah Allah Subhanahu wa taala kathah sanget. Salah satunggalipun inggih menika menghadiri majelis ilmu. Sebagian kita sampaikan di awal menika, di antara keutamaan majelis ilmu, seluruh makhluk wonten ing langit lan bumi menika badhe nyuwunaken mahfirah ampunan dumateng tiyang-tiyang ingkang purun bermajelis ilmu. Maka tenugi di antara amalan ingkang saged mendatangkan mahfirah inggih menika salat 5 waktu dipun jagi, puasa Ramadan, salat Jumat, umroh nggih menika saged menghapus daripada kelepatan kula njenengan sami. As-sholatul khamsu wal jum'ah ilal jum'ah wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun bainahunna idza ujtanibat al-gabair. Pilih salat ing 5 wekdal menika nggih. Siam ing wulan Ramadan, salat Jumat menika badhe mukaffirat dados penghapus dosa lan kesalahan. Menawi tiyang menika nebihi dosa-dosa ingkang ageng. Dados nyuwun pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala menika kanthi dua sebab. Sepindah inggih menika kanthi lisanipun, anggenipun lisan menika dipun basa kalimat istighfar, astaghfirullahal azim, astaghfirullah wa atubu ilaihi, lan nomor kali anggenipun tindakan amal soleh. Ma'asal muslimin ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Menika syarat nomor kalih nggih menika istighfar. Syarat nomor 3 menika sami pengen gayuh pangapuntenipun Allah Subhanahu wa taala nggih menika kedah memperbaiki tauhid. Memperbaiki napa? Tauhid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala ngendika, ya ibna Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khotoya thumma laqitani la tusyriku bi syai'a la ataituka bi qurabi mahfiratan. Wahai anak Adam, seandainya engkau datang kepadaku dengan membawa dosa sepenuh bumi, thumma laqitani la tusyriku bi syai'a, kemudian engkau bertemu dengan aku dalam keadaan tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, la ataituka bi qurabi mahfirah, maka aku akan datang kepadamu ampunan sepenuh bumi pula. Lah menika Allah badhe maringi pangapura dumateng hamba-hambanipun menawi tiyang menika mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Awit Allah Subhanahu wa taala mboten badhe maringi pangapura tiang-tiang ingkang tumindak kesyirikan. Allah ngendika wonten Al-Qur'an, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Bila Allah Subhanahu wa taala mboten badhe maringi pangapura dumateng tiang-tiang ingkang tumindak kesyirikan, dan Allah badhe maringi pangapura dumateng sanes dosa kesyirikan. Mila ma'asal muslimin ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebab ingkang paling ageng kul sami angsal mahfirah, angsal welas kasihipun Allah Subhanahu wa taala nggih menika senantiasa mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, maringaken sedaya ibadah, saya menika salat, saya menika infak, sedekah, tilawatul Quran, namung kagem Allah Subhanahu wa taala.
Ma'asal muslimin, ingat dimutasa rahmatin Allah Subhanahu wa taala. Pilih tauhid menika perkawis ingkang wigati, perkawis ingkang pokok, perkawis ingkang mendasar. Nggih. Inggih menika babagan tauhid menika. Nggih. Pilih tauhid menika kunci. Kalimat la ilaha illallah menika kunci. Allah badhe mlebetaken tiyang menika dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Menawi tiyang menika sampun mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, dipun lebetaken dening surganipun Allah Subhanahu wa taala, ateges tiyang menika sampun diampuni dosa-dosanipun. Mila hadis ingkang masyhur nggih, kula sami sampun hafal, mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sinten kemawon akhir ucapanipun di akhir hayatnya dengan ucapan kalimat la ilaha illallah, kalimat tauhid, dakhalal jannah, tiyang menika badhe mlebet dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Lah menika dados sebab ingkang paling ageng kula sami badhe gayuh pangapuntenipun Allah Subhanahu wa taala, tiyang menika kedah perhatian dumateng perkawis tauhid. Ampun sampai tiyang menika menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, nyembah dumateng pohon besar, nyembah dumateng batu, nyembah dumateng kuburan lan sanes-sanesipun. Pilih tiang Islam menika adalah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Tiang Islam boten mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala. Menika pondasi ingkang paling ageng, sebab ingkang paling ageng Allah mlebetaken dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Mila wonten ing hadis qudsi menika Allah ngendika wahai anak Adam, seandainya engkau datang kepadaku dengan membawa dosa sepenuh bumi, kemudian wafat dalam keadaan tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, Allah pun akan membawa ampunan sepenuh bumi pula. Dan menika pentingipun, menika tiyang menika sampun gadhahi tauhid, tiyang menika tumindak dosa, tumindak kelepatan, kajawi kesyirikan, mila menawi Allah berkehendak Allah badhe mengampuni. Aning menawi Allah berkehendak Allah badhe menyiksa dulu, badhe masukkan ke dalam neraka, setelah selesai baru nanti akan masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Mila ma'asyiral muslimin ingkang tansah rahmati Allah Subhanahu wa taala, monggo sami-sami anggenipun belajar perkawis tauhid nggih. Terus pundi kula sami maringi ibadah nggih. Saya menika salat, tilawatul Quran, tawakal, mahabbah nggih, raos ajrih, cinta nggih, nyuwun pitulungan nggih, nyuwun keselamatan menika namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ampun ngantos pun sami menika sampun salat nggih, sampun zakat, puasa, aning masih nyuwun dumateng selain Allah Subhanahu wa taala. Menika iman-iman. Awit kesirikan menika saged membatalkan sedaya amalan nggih. Allah ngendika lain asyrakta la yahbatanna amaluk. Menawi seorang hamba menika tumindak kesyirikan, Allah badhe membatalkan seluruh amal-amalannya. Menika iman-iman nggih. Menika sami sampun salat, sampun tumindak syariat sanes-sanesipun kok tesih nyuwun dumateng selain Allah, kok tesih maringi sesajen lan sanesipun dumateng selain Allah Subhanahu wa taala, khawatir mereka badhe menghapus amal soleh kula panjenengan sami. Mila ma'asyiral muslimin ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pentingipun kula sami anggenipun terus belajar, anggenipun ngangsu kawruh supados Allah Subhanahu wa taala maringi kabejan, maringi keselamatan wonten ing alam donya, luwih-luwih wonten ing alam akhirat menika. Ma'asyiral muslimin jamaah ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, renggesipun di antara syarat supados kula dan sami saged nggayuh pangapuntenipun Allah Subhanahu wa taala menika wonten 3. Sepindah ngata-ngata anggenipun donga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih ngata-ngata anggenipun apa? Istighfar,
mengucapkan istighfar. Nomor 3 napa? Memperbaiki perkawis tauhid. Menika 3 sebab mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi kegampiran dumateng sami anggenipun tindakaken amalan menika. Tapi ma'asal muslimin jamaah ingkang tansah dipunrangaken Allah Subhanahu wa taala makaten ingkang mungkin saged kawula aturaken ing dalu menika mugi-mugi maringi manfaat dados ilmu ingkang bermanfaat lan mungkin wonten kelentah-kelentinipun kula nyuwun agunging paksami. Selanjutipun mungkin wonten panitia menyediakan hadiah nggih. Wonten pertanyaan ingkang saged njawab mengke angsal hadiah saking panitia. Ingkang sepindah pertanyaan ingkang sepindah nggih wonten anune. Sebutkan keutamaan tiang-tiang ingkang menghadiri majelis ilmu yang saya sebutkan ini tadi. Keutamaan tiang-tiang ingkang menghadiri majelis ilmu yang saya sebutkan di awal tadi. Monggo. Akan diampuni segala kurang tepat. Oh nggih, leres. Nggih. Dados keutamaane bilih sedaya makhluk wonten ing donya lan langit termasuk ikan yang ada di dasar laut badhe nyuwunaken pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala dumateng tiyang-tiyang ingkang belajar ilmu agami. Nggih. Leres nggih menika. Ing nomor kalih sebutkan keutamaan istighfar sebagaimana yang disebutkan oleh Hasan Al-Basri. Sebutkan keutamaan istighfar, apa buah hasil daripada istighfar. Monggo. Dilapangkan rezekinya. Nggih, terus Diberi karunia Allah berupa anak. nggih. Terus Diampuni segala dosa-dosanya. nggih, satu lagi. Diberi jalan keluar setiap permasalahan. Nggih, insyaallah. Ya, hampir bener dianggap bener mawon. Nggih. Dados buah sang istighfar menika sepindah badhe dipun ampuni, dipun pangapura dening Allah Subhanahu wa taala, badhe dipun turunkan hujan ingkang lebat. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Nggih, dipun badhe turunaken hujan ingkang lebat. Maka niki di antara keutamaan istighfar nggih menika badhe dipun paringi keturunan dan harta ingkang kathah. Maka niki badhe Allah jadikan sungai-sungai. Dan menika di antara manfaat istighfar. Sampun nggih. Sampun nggih. Tapi ma'asal muslimin, maka ingin sekali kalau aturaken mugi-mugi bermanfaat. Kita tutup kanthi doa kafar majelis. Subhana bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.